Kebangetan men nasibku. Sirahku kok koyok metu bintange. Bajingan tapi ini. Nguber ora ya wong ya. Terus nasib Jono piye ya? Wong kok iki Jono. Heran sih. Jenenge Rocky, kelakuannya kayak bedes. Wong ora tanggung jawab blas. Ngene iki ditinggal muleh dhewe ning pasar. Ngene bocah ning ndi parane? Ngono aku udah ditemu wong lho, piye ngono kuwi lho. Untung dudu anakku. Dadi anakku tak lebokno neh kuwi. Urung dadi bojoku wis sinetronan kaya ngene. Cilik mentik gone wong. Wah, iya. Weh, lho kok raro ana wong ngarit ora genah apa piye ning kene ana wong pusat iki. Oh, kelowajingan. Napa? Butuhmu ngaret ndang ngaret. Rasa keken cangkem. Bayo, kowereng bae. Oke. Memang wanita selalu benar. Kok selintil begini? Satu kunci kok malah puncak. Mbak, halo. Mas. Loh, tekan ndi kok mlaku mau? Kok pasar iki lho? Loh, kok yai sampean diterima pacar sampean to mau? Iya, Mas, iya. Kemang ki aku pancen diterne. Wes gak usah baca kuwi. Baca kuwi kok pegel aku. Jane pegel napa to, Mbak? Kabeh masalahnya kena diselesaikan dengan baik-baik to. Ora pegel piye to, Mas? Lah saiki lho ya. Wong janjian kok koyo gombal. Gombal piye to? Wis ngene, sampean cerita gak apa-apa ning aku. Aku dadi pendengar setia sampean iki pokoke. Mas Bantak ganteng. Halo. Malah nglamun. Lah saiki sampean nyuruh to, Mas. Aku budal ning pasar iki ambek Mas Rocky. Heeh. Terus aku tak tinggal blonjo. Mas Rocky pamit pipis, tapi tak enteni sakmono suwene gak balik. Jangan-jangan melu kesiram ning banyune sapi teng, Mbak Cai, Mbak. Palingo. Walah. Terus Jajal cara sampean dadi aku ora pegel. cara aku dadi sampean, tak parani ning toilet. Tak isingi ning dhuwure, tak gerujuk banyu sak jeding, plempokon yo ben. Wong bocah kaya tungkel ngene mbok senengi to, Mbak, Mbak. Lah iya to, Mas. Aku mbiyen kok ya gelem ya karo bocah kuwi. Ya sampean piye? Dhisik ketok apa, saiki ketok apa? Lah nek prasa aku yo dhisik ketemukan saiki yo ketok uget-uget. Yo paling aku mbiyen pas kilap, Mas. Kilap kok terus. Kamu ngamani ngelak lho, Mbak. Heeh. Welak iki ngono. Pol, bayangno mlakuku waduh kae lho. Lah tak tukon ngombe apa piye? Ngono yo le, Mas. Anu Mbak ya, enten ono kene sik tak gleni banyu, Mbak ya. Iya, heeh, Mas. Aduh, itu kan bisa iki. Piye to kok ora go malah ora go. Mas Bantak. Wis rada ganteng. Perhatian sisan. Duh, Mas. Lho kok cepet men to? Lah jare aku mbok kon ngenteni kene. Ora nek aku ngalihi. Ora masalah kuwi, Mbak. Aku meng toko to, Heeh. duitku kurang. Alah. Tak kirane. Ile duit sampean wis.
Nah, ngono lho. Yo wis sampean ngenteni kene sik, Mbak ya. Ya, aja suwi-suwi. Pak. Bas. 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 Injih, Mas. Oh, Tumbas nopo, Mas? tumbas banyu, Mbak. Banyu nopo, Mas? Banyu ngombe maksudnya banyu jeding to, Mbak. Walah, nggih. Setunggal nopo kalih, Mas? Tunggal mawon. Oh. Lah niki enten 2.000, niki enten 3.000, niki 50.000. Lah sing ageng gangsal 1.000. Tapi mbon telas niku, Mas. Sing sewon gak enak to, Mbak? Enten, Mas, niki. Lah banyune ndi? Jenengan mundhut dhewe teng jeding, Mas. Kok wis lambat, ruwet. Anu, Mbak. Sing niki mawon, Pun. Nggih, niki, Mas. Medoli suwi rangsal bongko. Lah wong pancen bakule kalem ya, Mas. Lho kan yang ngono. Walah, mandak tuku banyu 2.000, mau kerja engkel. Sepurane ngenteni suwi, Mbak. Gak apa-apa. Tak ombe ya. Sampeyan yo ngelak to? Iya jane, Mbak. Karek sakmene. Wis gak apa-apa. Sampeyan ganti tak traktir, Mbak ya. Tenan lo ya, janji. Iya. Janji? Iya janji aku. Nah, soale lelaki sejati itu lelaki yang bisa menepati janjinya. Oke, siap. Samanmu kok ndi to, Mas? Anu, Dik, atine no aku nenek masalah ini. Masalah apa? Ya masalah iya diomong apa ora ya. Dok, barang isi tok golek ibu nang kene. Masalah kalau lek sampean. Lekku. Lek Katimin iki lho. Lek Katimin. Sing edok barang yang ngono, cangkeme jene kena lateng apa yo gatelen. Tapi ya terus piye neh? Cerita apa ora ya? Untunge aku mbiyen jawarane Kasti. Lah Jono men ndi, Mas? Kok sampean dhewe? Jono sibuk, Mak. Sibuk. Mosok Katimin lek sampean to? Lekku kuwi, Mas. Kok beda? Beda piye to? Katimin lu butak. Brumbun. Tak, Don. Dak sitok ki yo omongane kok lama saya denger. Ra metu rambute ndase. Dia ponakan kok ayu men. Sampeyan iki aja ngono, Mas. Kuwi Mas yo ndek elek. Rambutnya gak tukul. Wedokan iki yo ngono, cangkeme koyo plotot jambe. Ngrasani lek dhewe lunyu. Ait. Ngono-ngono wi lekku kuwi. Kuwi baik hati lho, Mas. Tapi yo ngono. Aja mbok jarak kuwi. Lah emang napa nek jarak, Dik? Engko nek mbok jarak tak keplok gasmu men ketek. Katimin. Lek men? Lah nyapa to digoglok nang kono. Lah mulai kono. Iya. Sore barang kok sok. Iki lho. Mulai iki lho, mulai. Mulai saya ya, Lek. Lah ora sapa nang kene. Nggak bisa nah.
Iki paling wis sing sambet bedhet iku. Ngono yo be tak kon ngetol kan nganan ora ketok kok. Tok dhuwur bingung kok. Ini apa lah? Kayu men. Anu men, aku harus cerita. Bahkan dingi, ini dingi akhirnya jadi kesalahan kita. Yo Jono bareng yo salah, wong kuwi rencanane Jono. Kuwi Jono karo aku. Cok ngene iki Jono. Men. Yo omongan malah ngalih to iki. Purane ya men ya. Yo. Cara ponakane Rayu no gah ngepi atine. Ngalar saya men ya. Ya sepurane men ya. Kodok sing tok iki mesti duwe tenan. Ono. Wah, harus ayo. On. Aku pengen ngomong karo kowe. Apa? Moh, kok pengen dadi soto aku. Ora rarene to. Ternyata Gah, sih gah. aku pengen ngomong karo kowe. Moh, panggah mbok akal ya ayo aku. Ora, aku tenanan, aku pengen ngomong karo kowe. Iki masalah odok lho. Kancamu Kodok sapa? Bangkak to sapa neh to kancamu nek ora bangkak iki. Omong nang kono lak yo iso to. Wes, kowe ora getun ya kowe ya. Ora omong apa to apa. Kowe ora krasa kowe diblituki bangkak. Blituki apa to? Kuwi lho bestiku, kaya mungkin blituki aku. Saiki ra jaman besti. Kowe ndek nganane ya nomor sindil to. Iya, Kok kene nang HP sapa? ya HP-ne bangkak to. Nah, saiki cat-catan karo slintil iki roh ora kowe? Lho, ora mungkin. Wong dingi aku petokan bangkak lho. Raine sik apik, ora glaput cetok. Goblok pada bingung ae. Maksud cat-catan duwe anan kuwi lho ya. Iki jenenge cat. Wah, aku ndelok wah yang-yangan bebepan. Mosok to? Alah. Kowe nek ora ngandel lho. Mosok tenan wi. Alah ora ngandel ya wis. Lho. Men. Tok. Sik to men. Men. Kok jane matamu jane bukan gitu. Waruh lho. Ora iso to jane nyeluk apa ngendeg ngono. Wis purane. Oh. Kewangi. Sik, kowe ngomong rong tutup. Sing mbok omongi bener apa gak, Mang? Kowe nek ora percaya karo aku, takonono kodhok dhewe. Oh, darani aku kok ngapusi. Sik to, men. Nyapon neh cemplung neh iku aku. Sik to, men, sik to. Nyapon neh tono opeh iki kok. Aku nyelip pedale nek ngono. Ki apa neh? Yo marani bangkakmu bener apa ora sing mbok omong. Bah, kowe iki dasarmu goblok pagi goblok lho dituki bangkak kenek lho iki. Goblok piye to? Mosok aku goblok to? Lha wong kadang ana diplituki ya bangkak kenek lho kok. Iya. Aku goblok ya. Lha wis aku nyelip pedale sik nek. Wah, ngono kan iso to. Ngomong sing apik. Kok Paranen nek, Kak.
Sik ya men ya. Ya, perang ngono kuwi. Sempetan anak alit bacok ndase kono. Piye. Wis mampu rung. Durung, Mas. Hmm? Aku yo mau maem nek gak dibilang ambek ayam. Ya wis sepurane ra sebulan rono. Lah mare nek lekmu sing butak kuwi lho, wedi aku ki. Yo gak apa-apa to, Mas. Nang omah to iki. Lagi apa? Lagi arep mandi, Mas. Oh, lagi mandi. Mbok aku melu. Ayo nek geli. Alah, padune kangen aku ae. Ya iyalah. Pret. Kene terbayang-bayang harus sampai nek Sri, Dek Sri. Masa? Tenan suwer. Marai yo lekmu koyo ngono lho. Lekmu katimin iki to marai. Ganggu wong. Ya sing sabar to, Mas. Wong yo ora selawase ngono. Ya Pak gak iso berubah kok. Anu, asune teko. Enek apa to jane no? Kowe bungah timu iso gawe Sri kepencut. Jane enek apa? Wis to lungguh sik, kabeh kena masalah kena diselesekne to no. Bangsat kowe. Bangsat piye to no? Kowe nyedeki Sri to kowe? Roh kondi jakimu. Madepo. Kowe jere sapa? Jare sapa-sapa oleh. Terah aku iki goblok, Kak. Aja ngene caramu. Terus yo piye biasane yo goblok kok goblok apa ora? Yo goblok jane. Lah iya kok ngarani wong ae. Lah bener apa ora? Saithik. Yo aja ngono no, ngene lho no. Wong tresno kuwi ora kena dipaksakan no. Tresno jarane saka sekulino. Lah nek bocah seneng karo aku arep nyampo kok Oh, lah tenan to. Kowe dadine yo casu tenan kowe. Yo ora to no, kan kono yo seneng karo aku to no, ora kok aku sing seneng dhisik to no. Ra ngono tapi caramu kekancan. Lah terus piye to no? Buh, no. No, jenesu to no. No. Apa ne? Pedamu keri lho. Walah. Ora ngomong ya. Banget tenan. Angger arep ngrakit asmara, terus anu tak kenalne koncoku, lah kok malah koncoku sing anu kono. Mosok nasibku panggah koyo ngene. Banget tenan. Wong urip kok koyo lalapan, disisih-sisihne akhire ra digawe. Oh iki Mas Jono. Welek men. Kali. Wah, terah elek baik. Beyo, no. Iki nyapo ning kono iki lho. Masa omong ae te. Lho wi rong dino kas kena gingu lele iki bakanmu iki. Menengo.Ento karo teh. Lho wi kok ra hadir. Wong kehadiranku ora diharapkan. Cintaku bertepuk sebelah tangan. Ngene lho no. Sebelah tangan ngene tete. Ngene to. Ora usah curhat ning aku. Kleru curhat ning aku kuwi. Lho wi ora ning ejapane Bangka. Japane Bangka. Heeh. Lho wong kowe ning ndi kaya upin-ipine Indonesia no. Lah Bangka para rabi. Yo iya to. Lah karo sapa lho? Karo sapa wi? Srintil anak Mak B. Dengke memacak bareng kok. Serintel. Heeh. Tenan te. Yo tenan to nyaper te ngapus iki. Lah kapan wi? Yo saiki lagi aku arep buah undangane lagi amplope. Luar yang dino. Yang Jono iki. Ngarepe pajakne kancane bayi.
Bayo, sujune kena celana, ora kena manuk, gimana kena manuk dadi apa? Manukku. Wih. Yah niki mau ya. Iya iki. No, yo melu to. Wih, sia. Nah, iki. Mugi. No, enteni no. No. Enteni no. Oh, sing ora matane. Duwe gawe kok anyep ora anak buan blas. Aja ngono to, Mak. Sabar ya, Mas. Aku selalu sabar, Dik. Sing penting awake dhewe sah ya, Mas ya. Hmm. Saiki aku wis dadi bojone sampean. Ya toh, aku sing meneng ning omah sama nyambut gawe aku sing gajian. Ya jelas ngono to, Dik, kewajibane wong lanang kok. Ya, sama mantuk ning omah ya toh, kesel aku sing dipijeti. Lah yo ngono. Ya. Lak monak mana delok bentuke mantene lanang kaya ngono. Wis dilakoni. Ya, tak lakon. Barang. Nes tok kas. Apa? Nah aku luwes sama sing masak karo sama sing dulang ya. Ngono. Ya wes. Miring, Dik. Kak wis jan tega tenan kowe. Batange rene. Apa to, No? Kene apa to ki? Ana wong repot kok tawa telo. Dan mentolo kowe karo aku. Saya toh Mas, tresno kuwi gak kena dipaksa. Kowe rasa melok omong. Teh, dhewe ki nyapa, Teh? Jagan iki lho bos samar ngeblak. Aku aja begandoli. Ora kena bos. Dan kontok biadab kowe. Ya aja ngono to, No. No. Tok. Lho bos, lha ku piye? Bos. Kok jauh men? Mana kaya udan to yo. Gusti, muga-muga udan iki tok duduk panas hatiku ya Allah. No. No, eleng no. No. Tapi nyampe turun iki iki. Biyu lho kok benjut kabeh to wae. Kaya doyo iki. Ya aku nanti iki. Tang sik. Lah. Lu nyampe koyo ngene iki lah. Wis bangka kowe. Bocah koyo. Kuwi nyapo emang lho, Kowe apa gak rapi karo Sri to? Rabi apa? Ngimpi to no wae? Masa aku ngipi mong. Yo ngimpi jelas e. Trawe bestiku sing paling sik. Oh, ora percaya nek awakmu ngono. Berarti aku ngipi tenan. Yo jelas ngimpi. Karo apa mau gelem yo aku yo gelem. Ora yo asu. Ora no guyon.